nuwun sewu, kula badhe matur sekedhap. Iya, ana apa, Le? Kula dipun paringi pawartos saking guru kula menawi wulan menika wonten kegiatan sekolah ingkang betahaken arta. Mila menika kula badhe nyuwun arta, Pak. Oh, ngono ya, Le. Kegiatan apa kuwi? Camping, Pak, dipun jadwalaken akhir minggu menika. Saben siswa dipun wajibaken nyumbang arta sekedhik. Oh alah, camping. Apik kuwi, Le. Bisa sinau urip mandiri karo kancamu. Banjur butuhe pira? Antawis 200.000, Pak. Oh alah, butuhe 100.000 ya, Le. Yo wis iki tak wenehi. Sing penting nek kowe ana kegiatan kok ngene tetep tanggung jawab, sinau sing sregep lan ngajeni guru-guru. Nggih, matur nuwun sanget, Pak. Insyaallah kula badhe tanggung jawab kalian sregep sinau. Wis Bapak mung bisa ndongakno muga kowe dadi bocah sing manfaat kanggo wong akeh. Nggih, Pak. Amin. Mugi-mugi Bapak ugi tansah pinaringan kesehatan. Amin, Le, matur suwun.